Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harrama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika al-malikul fattah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rukun shalah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin الداعي إلى سبيل النجاح وعلى آله وأصحابه وأهل بيته إلى يوم الفرح. وقال الله تعالى في القرآن العزيز الكريم وهو أصدق القائلين: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي وَاجْعَل لِّي وَزِيرًا مِّنْ أَهْلِي. أَمَّا بَعْدُ، حَضَرَ الْمُكَرَّمِينَ وَالْمُحْتَرَمِينَ atur kunjuk hormat ngasalipun para ahli, para ulama, para kiai, para masyayikh ingkang sanget kula mulyakaken lebih khusus sohibul bait panjenenganipun Bapak Husna dan Ibu Musyafaah lan sedherek warga agung ingkang sinebagyo pamanten kekalih ingkang berbahagia panjenenganipun Mas Ari, Mas Muhammad Ari. Malam Mbak Siti, Mbak Nur Hanifah, ingkang nembe kinarep lampahi ijab kabul, kita doakan saran-saran mugi-mugi dados keluarga ingkang guyub rukun, ayem tentrem, sakinah mawaddah warahmah. Mas Ari wis mlebu ning sinten tentrem, muga-muga uripe tentrem sak keluargane dunya akhirat. Allahumma monitor, monitor tambah no volume, monitor mas, monitor get no loss, loss nih mas, loss nih, terus port nampak monitor ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Para bapak, para ibu, para sedherek, pengiring temanten yang kami doyo, syukur alhamdulillah, puji syukur dhateng Gusti Allah, kesempatan ingkang mulya menika dinten Jumat Legi ijing menika kula kalih panjenengan sakit langsung menyaksikan prosesi wisuda. Wisuda purna, purna jaka dan purna dara panjenenganipun Mas Muhammad Ari kalih Mbak Nur Hanifah. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan sedaya kaniatan saya, kaniatan ibadah estu dipun paringi barokah kalih Gusti Allah. Allahumma salawat ma'asalam Allah mugi terkatur kunjuk datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau rasul pembimbing umat bila dulumat ilah nur ingkang budi saat menika Mas Ari kalih Mbak Nur Hanifah sudah mengikuti satu sunnah dari beberapa sunnah ya Rasulullah. Insyaallah kelawan selalu niru manut derek tidak lampai kanjeng Nabi kula kali panjenengan termasuk kemanten kekali menika estu dipun paringi syafaat kali kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Ora bapak kula sedherek sedhi kula badhe matur kali Mas Manten kali Mbak Manten, Mas Ari kali Mbak Nur Hanifah nggih. Alhamdulillah. Ulifatul Han Hanifatul ya. Ya. Mau Nur Hanifah. Sing salah itu aku, sing kayak cakar tali. Ulifatul Hanifah, Hanifatul Kurnia. Lah kok atur men lah sing kayak jeneng itu. Pak Den, nanti uang ini. Lah malah lali ya, sik tak tulis sik ben gak kleru. Mungkin itu balet pura yuk bingung kleru ini. Ini gak sopan lah. Hanifatul Kurnia. Ya,
Yes, maaf ada kesalahan teknis. Dikelek-kelek itu bujuknya senenik ke rumah sari aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Biasanya yang nama Mbak Hanif ya. Ya Allah ya. Mbak Hanif kali Mas Ari. Mas Ari kali Mbak Hanif. Sekedik kalau badai matur kali jenengan. Wong nikah niku hukumi sunnah. Boten wajib. Cara jenengan niku ora rabi ngasih ora apa-apa. Mas, halo. Nikah niku hukumi sunnah. Tapi siapa numpam orang nikah, iku ono ancaman orang diaku dadi umat kanjeng Nabi. Rumana ta? Nikah niku hukumi sunnah. Siapa orang nikah niku raduso. Perkara pingin dimpet suwi-suwi kelalen. Tapi penjenengan wis kadung nikah wajib gawe keluarga bahagia. Begitu jenengan dinikahkan, saya terima nikahnya sama Lakana binti sama Lakatur. Umpama tunai sah tunani berarti kewajiban wong tua ning gone anak iki dilimpahkan tengene anak mantu. Nggih mboten? Berarti nuwun sewu Mas Ari, penjenengan sak menika menanggung bebanipun Pak Husna, termasuk penjenengan sudah menjadi suami. Apa Pak Ustaz suami? Suami hurufi ono 5. S U A M I S semuanya. U untuk A anak, M maupun I istri. Mas Ari suami semua untuk anak maupun istri. Cocok. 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 Mbak Hanif penjenengan juga sudah menjadi istri. Apa Pak istri Pak? Modal grupe ono 5. Istri I S T R I. I istana. Kok koyo ngene iki rupane istana Bu Ayu ning ngandang-ngandang sembah mripate blalak-blalak. S suci, T tempat, R rahmat, I ilahi. Istri istana, suci tempat, rahmat ilahi. Alhamdulillah. Wangi lo bung ini kyo ngapal no, makin murah ngapal no, justru kiai yuk kudu ngapal ke barang. Alhamdulillah pun Mas Ari kali Mbak Hanif jenengan saat ini sudah resmi menjadi suami istri. Seneng betul Mas Ari, seneng ya, seneng Mbak Hanif ya, seneng Bapak Ibu jenengan sing derek menyaksikan, sing derek irik manten beriki. Ya putih Pak, gula uang Pak, gajak ya, jenengan. Nyawang Mas Ari kali Mbak Hanif wis lungguh keloro ning dhuwur kuwate. Seneng mboten, Bu? Seneng. Aja kok jenengan manten yo seneng, bapak ibu yo seneng, kanca-kancane kabeh yo seneng. Nggih. Saking senenge ana sing kepengin melok nginep ning kene barang, Bu. Jusi-jusi lah ning kene. Usake mantene salah anu. Anu ki yo. Anu. Kan anu yo. Anu. Monggo Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan nikah wis kadung nikah diniati sing apik ya Mas ya. Aja mung krama roh ayune to. Niki lek jenengan wis disawang karo tangga diterki dulur diterki sanak famili ra umriki jenengan seneng alhamdulillah matene yo seneng mantene saiki buna atine mergo nyoto dadi jodone. Allahumma mantene saiki cerah esme keloronan lungguh kuwadi. Alhamdulillah piye Pak dongane Pak muga langgeng guyub rukuna nganti besok ing mangsa tuwa ayem tentrema guyub rukuna gawe bunga ning keluarga. Terelie hijame khutbu joyu muka wae selawase katresnane akhir hayate guyub rukun rumah tanggane ayem tentrema keluargane.
ini Allahumma muka-muka barokah rezeki ini, muka-muka soleh anak-anak ini. Ngelak yo ngombe, ngelak yo ngombe, rono wedange, rono mejone. Apa? Rakan ngombe ya, kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Rapopo, suwi-suwi, lek ngaji kali kula, los bu ya. Ngaji manten ali pauwe, nah iki manten rada ngelak. Sampe goleki toyo bu. Ini iki bisa wong akeh hati kuwi ora duduk kok yo piye. Duduk. Tapi yo bunga hatine seneng duk. Duk niki duduk. Mbah niki kula yakin Mas Ari kali Mbah Hanif. Ngene iki di ngajine ora pati krungu bu, tenang. Wis ora pati krungu, ketoke mripate mlorok tapi ora ketok. Kupinge rada megrok tapi rada ok-ok. Mergo wae seneng lek sandinge ana wong bungak. Ah, karepe yo sing ngiring jan bali sing becek nang becek sing mulih nang mulih, manten geteng mlebu kamar terus nyoplok. Heh, sapa ngene katok ngono. Nyoplok iki kado sing isine mangkok. Bu, Allahumma sholli ala Muhammad. Wes ayo bali ning manten. Mas Ari kali bali ayo diniati sing apik nggih. Aja mung ruh krana ayune, aja mung ruh krana ganteng. Kula yakin Mbah Hanif iki roh Mas Ari kepincut. Uang kok kaya ngono gantenge. Uang iki guning gedhe dhuwur lir kadya Arjuna. Masyaallah. Mas Ari ya ngono uang kok kaya ngono anji apa ayune. Drijine mucuk ring, rambute ngandang-ngandang jemambak, mripate blalak-blalak, bangkeane lawan kemit, bokonge nangka setigar, untune biji timun. Biji timun. Sing buriak biji durian iki dadi. Oh, tapi begitu dinikahne kula tampi nikahipun Hanifah binti Bapak. Sopo mau jadi? Husnan dengan Mas Pendemikian tunai ku dunia lillahi ta'ala. Guru Mas Aryo mergolong kelek niatin ibadah, niatin nikah krono Gusti Allah. Manakaha lillah au angkaha lillah faqud istahaqqa wilayatallah. Sopo wonge sing nikah krono Gusti Allah, Pak Husnan kali Bu Syafaan nikahkan anak krono Gusti Allah, faqad istahaqqa wilayah Allah, maka orang-orang itu telah masuk ke wilayahnya. Al mlebu nang wilayah Allah, Pak Mas Ari kali Mbah Hanif jenengi wong rumah tangga, Mas, jenengi wong rumah tangga, Pak. Ono sehati mesti suatu saat ono lara ning. Tapi begitu jenengan nikahi krono Gusti Allah, muga-muga nalika suatu saat nemu lara gampang nemu tombo. Allahumma jenenge wong keluarga Pak Bu ana sugihe suatu saat ana mlarate. Menawa manten kekali niki nemu mlarat, muga-muga tak gampang nemu sugihe. Allahumma muga-muga mantene ditunggaki sugih dunya akhirat. Allahumma sugih ilmu. Allahumma sugih bondo dunya. Allahumma besok iso suwan Mekah Madinah haji umrah bolak-balik. Allahumma diparingi sugih anak. Allahumma minimal yo 12. Piro, Mbak? Pun siap ge Mas Ari ge? Siap? Siapmu yo, siap lahir batin kok wis kadung saya terima yo kudu siap nafkah lahir batin. Monggo diniati sing sae. Niate krana Gusti Allah. Nek jenengan niate Gusti Allah, mangkanat niyatul akhirah jama'allahu syamlau. Ketika engkau punya keluarga, kau punya jamaah, maka keluargamu akan diperkuat oleh Allah. Mergo niatmu ibadah, nggih. Nomor loro, wa ja'ala ghinahu fi qalbihi. Orang-orang yang niatnya karena Allah ini diberikan kekayaan di dalam hati, sugih ning jero hati. Alhamdulillah. Nomor telu, wong sing niati akhirat niku bakal diluluti kelawan dunia. Muga-muga manteni sugih dunia akhirat. Allahumma alhamdulillah. Enak Pak mangklek niati akhirat, Pak. Niati krono Gusti Allah ora mung krono roh ayune, ora mung roh krono ganteng lan sak binunggalane. Niki insyaallah rumah tanggane guyub rukun, rumah tanggane awet, lir kadya rumah tanggane Kanjeng Nabi Muhammad kali dewi Aisyah. Alhamdulillah. Kaya dene rumah tanggane Sayyidina Ali kali dewi Fatimah.
ma kaya dini rumah tangga nih Nabi Yusuf kali Siti Zulaikha. Allahumma nggih pokok niate krono Gusti Allah aja mung nyawang rupa ya Mas Aryo. Nek nyawang rupa Pak Bu, Bu nek namung nyawang rupa, rupa iso malih. Ketok ijek nom ayu sing serafet melafet duwe anak siji wis berubah, duwe anak loro, duwe anak telu, duwe putu, malah abu sak gajah. Sehat awake sampe delok ibu-ibu sing iku saiki kempong-kempong kaya iki biyen yo ayu. Halo. Halo. Kula ujian terberat Mas Ari. Wong mari rapi iki ujian terberat. Biasane sing ketok ayu iku malah tanggal. Nggih, napa mboten? Nggih. Mulane Mas Ari lek wis kadung mlebu ning sida tentrem, dadi mantune Pak Husnan, wis ora usah katik tolah-toleh. Sitok kuwi telaten ono, nggih. Disyukuri, alhamdulillah. Iyo padha ra kuwe, mungkin go rupane abang kowe jujurune sampean buka sampean rasakno enak renak ditelateni. Ngono Mas Ari ya. Soale apa Pak bojo kuwi nek disyukuri iku tambah suwe tambah sedot, tambah suwe tambah enak, tambah suwe tambah api. Allahumma. Nggih, sampean syukuri ya, Dik. Dari Mas Ari, Mbah, aku iki bojo-bojone lancing glowong, Dik. Mosok Mas, ya iya. Aku iki Dik wis seru sampean dadi bojone sampean iki bojo-bojone Joko glowong, Dik. Pesangan ayu, cinta, sayang, perhatian, tenang dek. Aku bejor rapi oleh sampean, alhamdulillah. Kayak Mbak Hanifah yang ngoten, aku yang ngurna Mas, aku bejo-bejoni perawan, sido tentrem. Sampean rapi ke aku, urut tambah ayam, tambah seneng. Terus sampean lagi gagah, ganteng, dhuwur, kuning, perhatian, loman. Jadi kemang wedo yo langsung, cedik lo wayu ning pawon, kena wedang yo Mas. Wedang apa di wedang jahe ya Mas. Alhamdulillah. Bu, rumah nama mulane karo bojo ki akeh syukure. Nggih napa mboten? Wong wedok yo ngono Pak, sampean karo wedok kudu akeh syukure. Alhamdulillah Dik, matur nuwun Dik. Sampeyan wis krasa nggone aku Dik. Aku kira patek duwe-duwe, biyen jek nom duwite akeh, biyen jek nom awakku rusak kaya beri prima. Saya kewis tuwek malah kaya beri-beri. Kesora iso, kesora mampu dek. Biar manten nanyar sedino soping pitulas. Saya kewis manten kawak saulan dorong tentu di demek. Kodo tuwek ini jero kamar. Pak muhono po. Biar nawak dewe. Angger bernyi sama mesti wis ohongi he. Saya kewis sampai ke orang kuat makmu. Jiri selanang nyari orang kuat makmu. Kali kelamu tiktok. Jamu to pakmu jamu, jamu apa to makmu jamu, jamu apa jamu ndok, ndok pitik, ndok nyambit, ndok bajul, tak emplos abajul, bajul iso ora tangi. Ketok lek keluargane guyub rukun bahagia, amin Allahumma. Mulane duwe bojo siji, lek sampean kepengin isuk oleh ganjaran perang. Sore-sore oleh ganjaran saji, ganjaran haji. Pertama, syarat sing nomor siji, nek duwe bojo kudu dimarem. Mi alhamdulillah. Nggih, sing marem ya Mas ya. Sampun syukuri, sampun maremi. Mergo dhewe Kanjeng Nabi tuba liman asbaha ghaziyan wa bata hajan. Allahumma sholli ala Muhammad. Temen bojo kemayangan kanggo ning wong-wong sing wis rumah tangga. Bojo dengan panjenengan iki ben keluarga sedaya. Ben keluarga nggih Pak nggih. Dereng. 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 Pak sing kaya niki dereng keluarga iki lancing tanggung apa lancing awak iki? Iki kanca-kanca iki. Halo. Belum keluarga dereng, Mas. Enten sing sampun sing dereng. Sing dereng muga-muga nang nulari Allahumma. Amin. Wis ora Saudi, Mas. Ndang rabi. Ndang rabi ngenteni apa? Umur wis 30 tahun. Kowe ora yo kesel nguyuh 30 tahun. Tak metu wakile kapok. Wis ora usah sing angel-angel, golek bojo wis rate mung siji, pokok wedok. Nomor loro syaratin duit, duwe rumah, duwe kendaraan, duwe pekarangan cukup, gih. Muka-muka keluarga ini barokah Allahumma. Sama rumah tangga, isu-isu,
kepingin oleh ganjaran haji, sore-sore kepingin itu ganjaran perang, syarat ini duwi bojo, apa syaratnya sampean maremi, sampean syukur nang bojo, alhamdulillah. Oke, sampean syukur karo bojo, ngono iki krasa, bojo ora kok manten anyar tok, Bu. Bu. Biyen sampean manten anyar mung ning kuade dulang-dulangan. Saiki manten kawak ki ra tau dulang-dulangan, Pak. Bapak. Pak. Jenengan lek teng griya teng dalem dahar kali sing sepri kali ibuke ngoten niku nate lho mboten dulang-dulangan. Isin. Isin nggih, Pak. Biyen ning kuade didulang, nggih. Ora luwe dibone mlaku lho mlaku bojone sing wedok dituntun ae. Ora roh dalang mbok piye? Bu. Bu. Mlaku lho dituntun naik kesandung iki lho watu sing disalah. Aduh kenapa dek kesandung maksud nyapet to watu ning kene barang watu sing disalahno. Numpak mobil lawang dibukakno nggih. Bokong diunjukno dilebone ning njero bedah motor nggih. Biyen jek manten nyanyar. Saiki manten kawak ra tau dulang-dulangan. Gelemi dulang sing lanang iki lek selanang wis sekarat. Matang-matang ning rumah sakit. Famili abdi famili. Pakmu ono apa? Kene pakmu tak dulang mang apa tak tak sekrop cangkemmu. Hoyo yo. Bu. Gak apa-apa Mas yo tuwon ku sampe dulang-dulangan tetep apik romantis Allahumma. Allahumma. Katik sing lanang dahar ya arepe sarapan. Sampeyan siapke sarapane dahare kopi nipang papa. Ada apa ma? Ini sudah mama siapkan sarapannya pak. Monggo kopi ini disambut siap pak. Monggo kita sarapan bareng pak. Ini mama sudah masak yang spesial buat papa. Apa ma? Ikan asin. Mau senengane gereh kok bu? Ora apa-apa. Mau lanangi senengane tahu tempe, tahu tempe, tahu tempe. Mati urip kelawe tahu tempe, tahu tempe. Lawuh pisan tambahin kerupuk. Kerupuknya gorengan pasir, kerupuk ayammu minggu. Tapi uripe bahagia, iso sarapan bareng, budhal ning sawah bareng, engko dhuwur iso jamaah bareng. Allahumma. Enak, Bu, ya Allah. Biyen jeneng dudu diterno ae. Saiki wis tuwek-tuwek ra gelem ngeterke. Kate sing wedok bengi jam 09.30 wetenge mules, mules, mules kudu ning ngapunten kudu BAB, buang air besar. Pakmu kenapa? Terno isih. Iya. Ndang to pakmu tembu loro gak. Wisen nang dindi diterno wae. Saiki sing tuwa-tuwa wedok bojo wedok kok diplaksara ya Bu ya. Bu. Ngono to. Jenenge dituntun disayang kayak dhuwit ae. Saiki wis tuwek rupane elek kaya ngene pelek. Wong trayo dijak ning sawah, ora tau dijak shopping. Nggih napa mboten? Bojo yo ora pati aja kok wedak pon Pak, wedak kengli ya iso ra keturutan. Mulane bojo ki asine Pak, wong wedok iku ketara, katik ana wong wedok ayu berarti selanang loman cocok. Pak loman, wong glowong, wong sida tentrem, nek kepengin bojone ketok ayu, sing lanang kudu dadi lanang sing lo. Dadi lanang sing lo. Nah, ngono Mas Ari yo, sampean sing loman karo Mbak Ayu. Sing loman karo bojone di duwe. Dek, dalem Mas. Yo, Dek, mantu sewu, Dek. Alhamdulillah. Dek, dalem Mas. Yo, Dek, rok yo tak niku kok nek kalung nih. Dek, dalem Mas. Yo, nek elok yo tak kok nek gelang abet nih. Sampean Pak yakin Pak kenek sampean praktekno. Berbayaran seminggu oleh 1 juta. Karo wong wedok kuwi sampean nyah, yo, Dek. Dalem Pak, yo. Dek, dalem ya, nyoh tukone beras. Dek, dalem ya, nyoh tukone kalung. Dek, dalem ya, nyoh tukone wedak. Sampai iki karo wong wedok nyah nyoh, Pak. Ki wong wedok yo gendeng nyah nyoh nek lanang. Pak, dalem di malam Jumat, Pak, nyoh. Halo. Halo. Kula iki biasa brukale bojo biasa. Dek, dalem Mas. Nyok dek teko panitia kono dek alhamdulillah suwun mas dek dalem mas nyok dek gitu ku beras suwun mas dek dalem mas nyok dek gitu ku wedak nek lanang loman ya wayah butuh yo penak. Halo rumana ta lek wis wayah butuh dek dalem mas wayahe
Iku wong wedok rasa kateng kongko. Jawabane singkat, jelas dan padat. Oke. Mergo apa sing lanang luman karo sing wedok. Coba saiki wong lanang melik karo sing wedok. Wong wedok kira-kira ayu. Ya Pak ya. Mulane saiki akeh wong lanang sing ora pati genah karo wong wedok. Kalau bujine ora pati ayu ki mesti ya kudu diragati, diwedhaki, dipacaki ben ketok ayu. Ora kok malah golek wong wedok neh. Kanyu musake Bu ya. Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo nomor 1 edina duwe bojo sing marem. Syukur ing bojo niku rezekine gedhe, rezekine barokah. Alhamdulillah. Nomor 2, apa Pak? Rahasia wong rumah tangga isuk ben oleh ganjaran perang, sore-sore ben oleh ganjaran haji. Syaratnya apa nomor 2? Syaratnya terus e Kanjeng Nabi Mas turun wong lanang iso nutupi eleke wong wedok, wong wedok iso nutupi eleke wong lanang. Mas Ari jenengan nggih kudu sadar. Mbak Hanif iki dudu wong wedok sing sempurna, Mas. Akeh kurange, nggih mboten? Nggih. Mbak Hanif iki ngoten kudu sadar. Mas Ari kudu dudu wong lanang sing sempurna. Akeh kurangi mulai satu rumah tangga kudu saling menutupi kekurangan masing-masing. Kurangi Mas Ari Mbak Hanif sing jangkepi, kurangi Mbak Hanif Mas Ari sing jangkepi, saling menutupi kejelekan masing-masing. Lelek bujuk ya jadi omong ke ya Mas Ari ya enggak aku sampai ditakoi karo bapak pilih bujuk mulai. Lah kok jawabanmu ora genah, Allah mbok man, Allah mbok Pak breset tok Pak. Luput, luput. Perkara breset aja diomongno, benakno ijek kene. Wong guru luput sithik ae yo, dikencengno yo kene. Bu. Bu. Aja diomongne piye lek bojomu lek Allah luput man. Breset tok man ora ono tepake. Nek kurang tepat benakno neh jek kenek. Benakno neh jek kenek. Mbak Hanif yo ngono piye nduk bojomu nduk Allah mbuh man. Bojoku iki ketoke wong gedhe tapi lemes man. Aku sering keturun man. Angger bengi tak gugah seratane yo man. Mbuh wi mbuh wong mbuh gedebok. Ngono ki ae aja diomongne wong. Yuk diomongne apike, piye nduk bojomu nduk? Alhamdulillah Pak, tibake Mas Arek cocok nang impen. Mula cocok karo impen tibake ora ngira Pak, Mas Arek iki wong cinta, sayang, perhatian, loman. Aku urung jaluk diwaya. Wong iki super jumbo, diomongne apike, alhamdulillah. Nggih. Sampe ditakoki piye lek bojomu lek alhamdulillah Dik, alhamdulillah Kang, cocok nang impen. Ngono preso man, cocok. Alhamdulillah. Bu, kadang-kadang wong wedok dhewe sing ora kuat ngempet hawa nafsu. Mula dadi wong lanang Pak, jenengan kudu iso dadi sampai wong wedok. Lho kok ngono Pak nggih, nopo malih musim PPKM sing kados menika, golek rezeki angel, golek duwe angel, usaha ora mlaku, dodolan ora payu. Niki biasane wong wedok niku akeh sing pegel. Mula lanang kudu iso dadi tempat sampai wong wedok. Lek wong wedok kadung ngomong kepengin curhat, sampean rungokke. Nggih Pak nggih. Halo. Halo. Biasane wong wedok niku lek wis duwe kekarepan, duwe kepinginan ora tersampaikan, niku kadang-kadang curhate malah karo bakul jangan. Nggih napa mboten? Padha blanja yo ana apa blanja ta yo ha. Penak yo yo dadi sampeyan. Lah napa Dik? Wis bojomu loman, berminggu belanjane genah, ulanane yo genah. Lho, lah sampean napa gak? Oh alah yo yo ngene iki anggene sampean nggih blanja duwite sapa? Duwitku. Ngene iki nyangoni sekolah arek-arek anggene sampean duwite sapa? Duwitku. Listrik mulai muni titit-titit akhirnya sapa duitnya sapa duit tu dan bojomu piye to Dik? Bojomu ora pati bener ning aku atine atos kaya watu. Enten apa mboten? Heh wong wedok elek-elek lanang enten apa mboten? Aja iku yo aib kudu sampean tutupi kondikan. Heh mari tekan ngene pisan. Lah itu opet kok kono mbo Dik? Rono nggowo gedang raja bali nggowo gedang klutuk Dik.
Aja diomong elek, diomone api. Insyaallah barokah Allahumma. Sing nomor 3 apa? Syarat kepengin entuk ganjaran perang isuk ben sore. Entuk ganjaran perang. Isu oleh ganjaran perang, sore-sore oleh ganjaran haji. Nomor 3 syarat dayat yakulu ilaihim dhahika wa yakhruju minhum dhahika. Yaiku seneng mesem, seneng guyu, guyu karo bojo alhamdulillah. Mula Mas Ari karo bojo seneng mesem ya Mas ya. Seneng mesem, seneng guyu. Mbak Hanif ya ngono, karo bojo ki ya seneng mesem, seneng guyu. Nggih, Mas Ari wis rumah tangga arep megahe ning endi? Monggo. Usaha apa? Monggo sing penting diniati ibadah Allahumma. Bu, garwane jenengan arep budal nyambut gawe ning kantor, ning pabrik, ning bangunan, ning sawah. Monggo arep budal pamit karo sing lanang, pamit karo sing wedok. Disiapke. Arep budal ning kantor siapne papa and ini tasnya, and ini helmnya. Dan ini jaketnya, hati-hati apa kalau kerja, hati-hati apa kalau naik kendaraan, mana pak tangannya pak, saya pacar salaman, ibu ya, nah, salaman karo orang sampai cucuk, muah, nanti ada orang wedok, salaman karo sing lanang, bujuni dewi lo ya, bujuni wong liya, nanti ada orang wedok, salaman karo sing lanang, kok gelem nyucuk tangannya, mongko dosa nih wolangan karo wong wedok, rontok saking sela-selane driji, kerotok, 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 kerotok. Rontok kabeh dosane alhamdulillah. Nggih, engko sing lanang mulih megawe aja dijaluki duit langsung, Bu. Kadang engke Pak, sing lanang mulih teko sawah, ijo nyangking pacul, ijo nyengkelin arit, sing wedok wis malah mengkering ngarepe lawang karo ngatok, Pak, endi duwite? Halo. Halo. Wis ngatok mengkering, Pak, duwite endi? Berase wis entek. Listrik wis mulai muni titit-titit, wedak entek, apa kae lomboke garing, trasine entek, uyahe entek, barang brambange entek, kutang tak pe ilang. Heh, diomongke kabeh, sing lanang mulai teko sawah, wajahe jembrabak kepanasan, nyangkelin arek karo nggawa pacul, teko omah urung mlebu mah dijaluki dhuwit sing lanang dasar kesetanan kepenek-kenek dam. Bu, sing lanang kira-kira semaurip piye Pak urung mlebu mah dijaluki dhuwit ngono kuwi Pak? Halo. Halo. Selanang isih nyanting pacul karo nyengkelin arit, urung mlebu ning omah teko ngarep lawang dijaluki duit, urung bayaran pisan, wajahe mbrabak kesurupan setan demit ning ngedam, akhire langsung arep diunggah nona. Ngomong meneh, lak tak blengkret cangkemmu kowe. Yo nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Masyaallah, mesti dadi wong wedok, Bu. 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 Rungono to. Sing lanang teko ki sampean sambut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papa, sampean sambut tase jaluken, helme cepoten, jakete utaken, sampean jak salamat. Mah, nggih, alhamdulillah. Nggih, sesuk arep budal ya ngono. Sing arep ning sawah nggih sampean siapke. Arep budal muli nukam sampean siapke. Pak, en ini cekoknya, en ini sekropnya, hati-hati apa kalau kerja. Sampe jasa salaman. Enak ngeteni oleh ganjaran YouTube hajar. Oleh ganjaran YouTube hajar. Asma cupi lu tak ketemu jenengan Pak. Jenengan lek salaman kali sing wedok tangane dicucup napa mboten Pak? Dicucup napa mboten Bu? Lah kuwi, lah kuwi. Halo. Ini kadang-kadang wong wedok dhewe yo gengsi, duwe lanangan iku ora pati ganteng, ora pati kuning, ora pati ayu, ora pati napa sugih, ora pati ayu, ora pati sugih, ngono ki arep nyucuk tangane iki kok izin karo tanggane. Enten napa mboten? Enten napa mboten? Diomongi kiai, diomongi gurune, Bu, nek salaman karo bojone iki mboyo dicucuk, mbok yo diambung, ngono ki iso mbantah. Alah, Pak, Pak. Wong bojo kaya ngono dapurane kok nyucuk tangane. Kaya gedhe ndase. Gedhe ndah. Gedhe ndase. Kaya gedhe ndase kok bingung. Pertama lagi ndase dhisik. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo sing mesem, ayo sing guyu. Wong mesem, wong guyu, iki rahasiane akeh. Apa? Wong mesem, wong guyu, iku pertama rahasiane apa? Ada nilai sedekah. Alhamdulillah. Mungkin Mas Ari ketemu Mbak Hanifah di dalam mati kaji pisan sampean. Alhamdulillah. Ketemu maneh Mas dalam di kaji.
ngaji pindho. Apa meneh bendina iso ketemu bojo goyang guyu, bendina oleh ganjaran perang, bendina oleh ganjaran haji. Alhamdulillah. Allahumma amin. Gitu kan? Ayo sing ketika apalagi ketika di rumah tangga kita masih dirundung ujian oleh Allah, Bu. Ijek manten anyar duwite akeh, durung keterak becekan. Ijek manten anyar durung keterak wedhak entek, durung keterak listrik entek lan sak benenggalane kula dadi bojo iku kudu sing akeh syukure Allahumma. Sing lanang kudu akeh sabar. Ring sing lanang sabar, sing wedok syukur, insyaallah rumah tangga nih rumah tangga bahagia. Para bapak, para sederek, mekaten ingkang dalem sampeyan, mugi-mugi wonten barokahe, mugi-mugi wonten manfaate. Allahumma amin. Sareng, mugi-mugi temanten kekalih Mas Ari kalih Mbah Hanif, estu kalih Allah dipun paringi barokah budi liwat dunia wal akhirah. Tutung lagi sarang-sarang, mungkin-mungkin dibuat pagi barokah kali Gusti Allah. Sungguh kami Pak Husna, tutung lagi moga-moga barokah rezeki ini Allahumma, Allahumma. Tutung lagi moga-moga sing duwe gawe diparingi berkah rezeki ini Allahumma. Moga-moga sing duwe gawe turah berase turah gulone. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Muga-muga iki mantene Mas Ari kali Mbah Hanif diparingi berkah luargane Allahumma. Muga-muga iki mantene diparingi berkah rezekine. Salatullah salam ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Ibu-ibu sing rewang sing pun derek nyempuyun acarane Pak Husna ya didongake. Pengin didongake wonten Bu? Didongake. Ibu-ibu padha teka, bayu-bayu padha moro, nyangking kori nyangking klopo, gowo kopi gendong kulo. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah wa ala Yasin Habibillah. Sing duwe gawe wis, mantene wis, ibu-ibu wis, karek bapak-bapak pengin dudungake mboten Pak? Bapak-bapak ora ketinggalan padha becek arane nyumbang. Becek mboten Pak? Ora becek wong ngisini-ngisini. Bapak-bapak ora ketinggalan padha guguh. Nek cara nggih kula tiyang Bojonegoro niku buwuh tiyang mriki becek. Wong glowok piye Pak? Becek buwuh ana sing nyumbang. Bapak-bapak ora ketinggalan padha becek arane nyumbang. Go amplop isine eketan enek sing atusan becek ping pitu wuduse ilang. He salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Para jamaah pekaten ingkang sedekah sampeyan mugi-mugi manfaate, mugi-mugi wonten barokah. Allahumma
Lalu Mas Arif, mugi-mugi Mas Arif kali Mbak Hanif, Hanifatul Kurnia, Esku kali Allah Subhanahu Wa Taala, tibul datosaken warga ingkang guyub rukun, ayam tentrem sakinah, mawaddah rahmah keluarga ingkang barokah, barokah fitini wat dunia wal akhirah, barokah umure, barokah rezekine, barokah keluargane, barokah dunia akhirate, mugi-mugi ijabah fitini wat dunia wal akhirah, amin Allahumma. Menyarangi hajat dengan Pak Musnan Sakwarga hajat kula jenis doya mugi-mugi dipun kabulaken kalih Gusti Allah bi yaumil hadza yaumil jumati wa bi barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan ma'imin hamdan syakirin Allahumma hamdan yuafil amahi kafir mazidah ya rabbana lakal hamdu kami bagi di jalali wajib al-karmi wa alimu sultani ya Allah inna nasalah baridu kawla jannah wa na'udhu bika min sakhati kawannar barik lana fi ulumina fi arzatina fi ibadatina fi durriyatina fi kulli madzubina kama baraka ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid innaka ta'lamu sirra wa ala nidina faqbal ma'dina ta'lamu hajatina faqdi hajatina ya Allah lan hajatipun pakusnan sakwarga minjamil hawajidini wa dunia wal akhirah awun jal hadal arsaini rohi baca sati Mas Muhammad Ari lan Mbak Hanifatul Kurnia barakallahu laka wa barakalikum wa jama'an bainakum fi khair alif bainu wa huma kama alata bainat tini wal ma kama alata baina Adam wa Hawa kama alata baina Musa wa Sufura kama alata baina Sayyidina Ali Karram wa Fatimatul Zahra kama alata baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khurdi jadal kubra wa khurji minhuma waladan salihan yata'u lahuma innaka ala kulli syai'in qadir rabbi habli minas salihin rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyil lana min amrina rasyada min amrina rasyada min amrina rasyada rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin maqbul indallah bi barakatil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Para bapak, para sedherek mekaten ingkang sedaya kula sampeyan mugi-mugi wonten manfaate, mugi-mugi wonten barokah kangge temanten kekalih khususe lan dhateng kula panjenengan sedaya umume. Allahumma amin. Matur nuwun sanget dhateng keluarga besar Pak Husnan, mugi-mugi hajat panjenengan dikabulaken kalih Gusti Allah. Mas Ari kalih Mbah Hanim saya ucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga selalu diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, barokah keluargane, barokah putra wayahe, barokah rezekine, barokah dunya akhirat. Ya Allahumma amin. Jami kaula sinten Mustofa yun aqidu abadan subhanaka allahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.